demenan nang pinggir gubuk asmara. Iki lagu apa? Ah iya. Biyen ki malah enek. Lagu apa saiki wis ora tau metu. Lagune apa nek ora tau metu? Oh, cewek gaul ini saiki wis ora tau metu. Kuwi lagune Begengge. lagune begenge. Masa ngisor dhuwur gaul iki lho ya. Ora masuk. Ah iya. Mula ya arek kaya ngapa awake dhewe iki kudu matur nuwun marang Sang Hyang para empu. Empu-empune gending, empu-empune ya kuwi maestro-maestrone pedalangan rawitan. Iki awake dhewe kudu matur nuwun. Elok tenan. Iya. Tur dasare mbiyen nggo wujuding wayang kena kinarya dadi siaring agama, Tru. Oh ngono. Dalang iki mlaku sinambi manakipan. Ngono iya. Matur nuwun nganggo banget. Laku dharma ya kuwi mau wong laku ki melek ki klebu lelakon, Tru. Oh ngono. Ngono. Lelakon, Lelakone urip napake anak putune. kowe ngono. Urip kuwi mau pun sedhela ngono. Apa to dadak ngongso-ngongso. Samobarang wis diatur saka drati saka Sing Kuwasa. Yen urung wancine kok ngongso-ngongso, walah malah cilaka. Iya. Matur nuwun. Nanjake Widyawati. Tur dasare piyayi kene piyayi seni. Piyayi kene piyayi seni. Ngerti marang budaya. Wah. Iki mau sing nyabetke mau Iki anakku sing nangka loro. Mas yoga pringgo lakona. Iya. Zaman SMP wis meraih gelar sabet terbaik Jawa Timur. Ngono. Basa gedhe ora pate iso to Mas. Ora pate iso. Oh malah saya terampil. Saya terampil. Ayo. Padha karo kakangane terampil. Terampil. Ya. Matur nuwun. Yo, matur nuwun. Ya. Aku ya duwe jago karawitan. Ya kuwi mau anakku lanang utawa putuku. Rahma. Iya. Rahmat. Wayahe Mbah Kasno. Wah, hebat dalam. Wah, hebat. Iya. Pinter iki dari teko omah niki. Diluk-diluk saiki nyekel gender. Wis nyekel gender. Wah, ngerbapane apik. Bareng gender iki Mbah Kasno iki roh putune iso gender iso ngrebak nangis. Malah nangis. Heeh. Ya. Taruna iso ngungkulana bapa, iso ngungkulana eyange. Matur nuwun. Ya. Yo, bawa, Bu. Ya. Mbak Uun Febriandari. Ya. Ini ki janji arep bawa ngono. Kuwi nganggo lagak lagean. Lagiane piye? Lagean iki ana sing kukur-kukur, ya ana sing ngombe sik. Kuwi lagak lagu lagian. Malis iki nyekeli kuping. Janji arep bawa nyekeli kuping iki sik. Ngono. Nak Yatmi ke garuk-garuk weteng. Ngono. Ya. Mak Mbak Bin ngelus dodo. Muga-muga kuat sabar. Ya. Mbak Un badhe ngaturke napa? Apa nggih? Nggih. Iki nganggo petangket apa tuh? Pelok darah. Pelak baran. Nah. Lah, sedekah kuwi. Berarti lah. Wong wedok kudu kerep sedekah ya. Jenengan bisa. Oh, nyenengke wong niku sedekah nggih. Nah, kemarin sedekah. Enggak, kula mang sedekoi. Malah kono sing nyedakohi kok. Iki kula mang sedekoi. Ilmune. Kali sami. Ayo. Ya. Ya. Nen nen nen. Kapiten.